Tata cara puasa weton. Puasa weton jenengan Telasa Wage nggih. Nggih. Nek malam Telasa Wage jam 4 jenengan kuwi wis mangan poso. Ngantek sesuk pendak jam 4 lagi kena buka utawa mangan. Sakjerone 7 weton aja ngantek kendhat, aja ngantek benggang. Aktif. Berarti mboten poso jam 4 buka maghrib mboten. Mboten. Asale miwiti malam Telasa Wage jam 4 niku mangan poso. Bukane mengko sesuk ya sampai jam 4 sore meneh. Iku poso Jawa. Nggih. Dadi wah gisire dina iku entek ning jam 4. Manfaate niku didamel napa, Mbah Gareng? Niku nek dilampahi supaya ngapun nggih Mbak, kados Mbak kan dereng kagungan Suami. jodoh utawa suami saged. Terus niki Mbah, napa leres nggih? Terus kok yang Semar niku ingkang dados penguasa tanah Jawi niku napa leres, Mbah? Mila niku saking silsilah Brawijaya sing momong niku kasunyatan. Oh. Niki pun ngandhap utawa pun nitih turangga putih ngagem sapyangin madosi ratune Brawijaya. Mila nek kepanggih niki mangke ndamel ontan utawa geger. Nah, mosok madosi ngoten mawon kok angel, Mbah? Mboten angel nenggo dinten utawa wedale. Oh. Mangke nek pun selangkung Wonten. Berarti mboten madosi to, Mbah. Tasik ngerantos. niki mboten kok ngrantos madosi. Madosi. Mriki ngoten. Kalih ngucak yang urip. Oh, ngoten nggih. Nggih. Madosi ini sakmenika madosi tiyang sing sami do lali. Sing kemrungsung niku nggih, Mbah nggih. Lali nek iku wajah tae kok dipek. Oh, nggih. Sing dipadosi nembe niku. Mengen nek tok selawe niku pun kepanggih. Lah niku pun rondok banter. Nggih. Tiang Jawi niku napa enten pantangan-pantangan, Mbah? Hal-hal ingkang dilarang misalnya nggih ketika menjalani hidup ngoten niku. Nggih. Ora leh ngene niku napa enten, Mbah? Wonten Paugeran napa mawon, Mbah? Pomo Senen Pon nek pitung dukun. Senen Pon Telasa Wage Rebu Kliwon. Dan iki telune pantangan Rebu Kliwon. upama dukun. Senen Pon Telasa Wage Rebu Kliwon. Rebu Kliwon Kemis Legi Jemah Pahing Setu Pon kalih Minggu Wage. Asking laire panjenengan mboten masih wau, masih mboten Senen Pon. Gak cara bodohan berarti kayak buburak kencana Elysium, gak kayak bumi sengenge. Berarti ngeten mawon, gambile ngeten mawon. Misal Senen Pon nggih. Hari paling apes niku dinten napa sing kedah dihindari, misal nggih kula ajeng ten Bluro. Laire Senen Pon nggih. Terus dinten napa sing kedah kula hindari sing kula kedah ten griya mawon ngoten. Lah nggih nika nek tindak penting Rebu Kliwon Niku mawon kalih Ngatwagi. Kathah sangat, Mbah. Kalih Rebu Kliwon kalih Ngatwagi. Niku berarti mboten saged didamel urusan-urusan ageng nggih, Mbah. lah nek metu nyanyi ra apa-apa. Mboten saged kula nyanyi, Mbah. Kula nate diajari niki mboten saged. Nah niki penggaweane karaoke. Ya wis gagal. Nggih. Nah, lagune niku, Mbah. Nek pas karaoke niku
Lukaku. Nah, makanya uripe terluka terus. Luka penggalih. Luka batin. Nggih, nggih, Mbah. Laila ada pertanyaan? Niki Mbak, biasanya ten Jawi niki wonten pernikahan kali makhluk halus niku bener. Leres apa mboten Mbah niku? Tiyang nikah kali makhluk halus. Diarani pernikahan janjane mboten. Mboten wonten. Estu. Nek halus nderek niku wonten. Nderek tiyang wonten. Tapi nek pernikahan mboten wonten. Wonten nggih. Nggih. Terus nek ten gene napa? Pelajaran ilmu tuwa nggih, ilmu Jawi niku lak sering disinggung babakan manunggaling kawula lan Gusti. Penjabarane pripun ya, Mbak? Mbah nggih niku Pripun, Mbak? wedale suro. Oh, suro nggih. Jadi suro kita jadwalin ke sini. Siap. Terus ngeten. Tirakate supados tiyang niku saged kepanggih kalih leluhur. Misal kepengin kepanggih Kanjeng Sunan Kalijaga, kepengin kepanggih bapak ingkang sampun kapundhut meskipun namung liwat mimpi utawi supeno. Nggih. Lah niku saestu niku. Nggih. Kula sing kepengin kepanggih niku. Pripun niku, Mbah? Wonten. Cuman jenengan sepindah sing disuwun sing pundi riyin. Sing bapake sing sampun kapundhut. Bapak sing sampun kapundhut. Jenengan nyekar teng punden. Nggih. Nggih. Mbon rutin. Jenengan sare wonten ngriku. Ten kuburan. Nggih. Itu yang berat. Kula ngomong nglakoni wong salangsul. Sak lintune niku to, Mbah. Mboten iso. Mboten saged. Niku medina. Mboten kepanggih. Kula ugi nglampahi. Kula biasa nek film ten kene kuburan tapi mboten kuburan umum. Kuburane sesepuh-sesepuh ngoten riyen pun bendalu, Mbah. Sekawan dosa dinten ngoten biasa. Tapi nek ten kene makom umum kok ndrodok kula, Mbah. Saged. Saged niku, Mbah. Saged. Mantun nyekar to nggih? Mboten nggih piyambak. Mantun nyekar to nggih? Nggih. Terus film ten ngriku. Oh, mboten mantun. Kula ngomong pun nate nglampahi. Pripun niku? Nggih, nggih kepanggih. Makome sinten? Nggih tiyang sepuh. Wong kula dilairkene dereng pirsa ibu. Kepanggih niku ten ngene ngimpi napa langsung? Ngimpi. Nek kula wani ngimpi, Ngimpi. nggih wong salwangsul mboten. Niku Mboten ngimpi lah kepanggih. nggih. Niku mboten sanjang napa-napa kalih badani. Nggih kantun mature. Nyuwun pripun? Wonten kula nglampahi estu. Tergantung panyuwane kita nggih. Nggih nek panyuwunan niku mungkin sae nek mboten nggih mboten kersa. Sekedap. Cara dipraktekaken, Mbah. Pun nyekar to nggih. Nggih. Terus donga. Nggih. Pripun Nyuwun Gusti? kepanggih kalih nyebut utawi danyang sing krengkuh pesareane panjenengan wonten Tuban. Saged. Dupi, Mbah. Tapi sampun saged duwe japa mantra atau ngelmu pendanyangan nek dereng mboten saged. Oh. Nah, supados asal ilmu japa mantra pendanyangan niku wau pripun? Wangsul teng Suro malih. Suro malih. Nggih. Oh, nggih. Terus pusat wedaran ilmune Mbah Gareng niku mungkin badhe dibabar pas wulan Suro. Siap, tapi onten pitukone. Nggih. Mboten duwe lakoni. Siap. Nggih. Terus niki Mbah, niki mbok dalu Mbah niki. Kula tanglet napa mawon kok jenengan jawab sedanten, Mbah. Nggih. Niki pun pertanyaan final Mbah, terakhir. Nggih. Tujuane tiyang gesang niku janjane Nggih. didamel kalih Gusti niku digengken napa? Murka. Kok saged? Nggih. Mun tiyang kathah sing ngenteni mok murka, mulane gak ana bener. Ora enek tujuane ra murka. Kula dhewe murka kok. Tasik dereng dong kula. Pripun maksude?
Mosok kok yang urip teng donya niki dicemplungno neraka biyene ning kasuwargan jati manunggal niku empun jenenge urip empun kepenak ning didono karo sing jenenge Gusti Allah sing disebutno ijajil sing raga wadak besok dadine tak nggo aku kowe jenengan iki nek alus mboten purun asline cuman diiming-imingi kebiaran ning alam donya kuwi akeh raja brana akeh kesenengan nek aku mleduki mat aku gelem disatur selawase mulane cengkah ngandak saiki diduno nggih diduno niku berarti lak swarga jati niku teninggil Mbah nggih mosok tenawang-awang mriku swarga jati Mbah wonten nggih wonten oh nggih kula berarti rumiyin niku upama endhog bunder niku sing bakale urip nggih mula diperang ngantos ditandha nganggo gendera merah putih anenge endhog isine putih karo abang pecah endhog tek lha iku mumbul dadi gelap biar nyambur wong gak mati iku sing dadi ijajil utawa gendruwo lah sing urip mau pecahane dadi sedulure kulite lan kangsutane dadi sekiye kewan makhluk klotokane dadi bumi-bumi sekiye bumi mbok masuk bumi pertiwi bumi urip bumi rembulan burak kencana arane nyenengno ora duwe goro utuh bunder ora kaya bumi rembulan Windusium alias bumi kesenengan ya neraka. Matune bengi. Nggih. Pertanyaan paling terakhir sak mantune jenengan kalau tak tanglet-tanglet babakan napa wau pengalaman Aji Gineng ten kene Mas Hardi. Nah, terakhir Mbah. Sak mantune tahun napa 2025 nggih kalih wis langkung niku wau ingkang winginane jenengan ngendikaaken napa niku mungkin samantune goro-goro niku tanah Jawa niku dados tanah ingkang gemah ripah loh Cinawi dereng saged nggih dereng saged niki negara utawa tanah Jawa niki ajeng dibelah nggih nah koten niku jenengan ngetos di sukani sinten Mbah kula nggih disukani kalih kahanan utawa jangka jangka nggih diikuti kalih Septiangin nggih siap terima kasih banyak sampun purun babar ilmu-ilmu rahasia dalu menika ngoten nggih oh ngoten mboten ana rahasia kersane ngerembaka turun matur.